luar biasa, elok tenan. Nadianto piyayine iki wis sepuh ning jiwane, semangate tetep muda, itulah Pak Gareng Semarang. Ya maklum manjen ya wis 50 munggah mike wis ramuni. Tes. Sing wabat mike kok. Ora kuwi enek powere ngono. Aku ya wis tak power kok. Iya. Wah. Nggih. Aku kuwi jane dikabui gamelan iki sih semangat. Napas sih dawa. Terus ning barengan ngene gedhe ngene iki ya munggah-munggah, Mas. Wah ya lagi iki lho sejarah aku. Ngopo? Gareng nih tengah kebon tebu ya lagi di wah saya seprolo seprene ini pengalaman lah ini loh, pengalaman tuh apa pelajaran yang paling berharga dalam hidup manusia. Betul nggih. Tadi seniman ini kudu manjing ajur-ajur aja milih papan sing kepenak tok, aja milih papan sing rowo tok. Nadian kaya gonggong ini ya tetap kita harus bekerja maksimal, tetap profesional ngoten niku. Sing butuh hiburan ki ora mung wong sing tengah kutho tok, nadyan sing ning kaya kaya nggon-nggon ngene iki ya butuh hiburan. Malah sok-sok yen mapan ana ing desa ngene iki awake dhewe malah entuk pakurmatan ingkang agung. Luar tenan. Biasa. Lah buktine Nadianto ki ning tengah sawah kiwa tengen kabeh iki kebon tebu. Ning nyatane sing kepareng rawuh semono akeh Mas Gareng, iya to? Kuwi tandha lamun to piyayi kene pancen tresna karo kabudayan, tresna karo panjenengan lah niku. Niki mumpung teng kebon tebu. Heeh. Sampeyan kula takoni. Apa? Tebu niku tegese napa, artine napa, yen dijelentrehke kepiye? Tebu kuwi adalah tanaman yang akan diolah menjadi gula. Kuwi tebu. Hah, kuwi jawabane cah TK kuwi. Asem ya ora. Lho, lah kanggone Gareng piye? Kanggone Gareng. Tebu ki hurufe apa? T E B U. T E ora ana kok huruf kok E ki apa? Sik macane piye? Tebu lho. Ning tuli hurufe jenenge E ora E. Oh, berarti malah tebu. Lho, lah perkara tebu terserah ning bakune yen huruf ya ora ana A B C D E. Ngono ora. Oh iya. T iki tak kei kowe mungkin ya ora. T iki tukule neng moto. Se. Tukule tebu kuwi mapan ana ning bumi utawa ana sawah utawa ning lemah. Kowe berarti urung mendalami ilmu pertebunan. Kok iso ning moto? Tebu kuwi tukule ning moto nandure cara kanthi cara stek. Engko tukule ning ros-roske moto jenenge tukul. Kuwi tebu. Nggih to, Pak? Leres, Pak? Oh. Ya wong aku iki bekas mandor tebu kok, Bapak itu. Mandor apa? Nyolong tebu kuwi ya mandor ora. Lah, maune nyolong terus kecekel didateke mandor. Ah, iya. Enak dipangan ngono wae. Dadi ora usah diapa-apake tebu dipangan ngono wae wis enak. Ya, betul. Ya ta? Heeh. B. Buahe ya batange. Tegese piye? Loh, tebu ki buahe ya batange, batange ya buahe. Ora ana yang pelem kalak batange dhewe, buahe dhewe. Heeh. Nek yen tebu ki ya buahe ya batange dadi siji. Oh iya. Lah sing baku untuk bahan gula. Bahan gula. Bener. Oh, yang mbo karo tebu takono aku. Iya. Ning tangeh lamun aku karo kowe Mas Gareng iso teko ning kene antuk rejeki saka Gusti Allah tanpa lantaran Pak Sunardi. Luar biasa niki tenan aku lagi iki ning dusun apa ki paving kene. Eh? Paving. Boto. Alah saiki sing usum iki paving ora boto. Pede angel mentos sing jenenge wilayah, tempat, desa aja diganti-ganti. Ora diganti piye wong kepala desane wis ganti-ganti kok desane ora ganti. Sing bener mboto ya, mboto Sidomulyo Wates. Nggih, pokoke Sidomulyo Wates ini wah jan. Saiki sampeyan lak wis menerjemahkan tebu to mau? Nggih. T E B U. Gandeng awake dhewe sing nimbali Pak Sunardi, ayo dijabarkan apakah itu Pak Sunardi? S U N A R D I. S. Wau wis mbok terjemahke ngono lho. Lah melek saka kancamataku, Sunardi, sunar adalah sinar, di adalah linuwe. Oke. Ning per huruf. Ayo. Iki tak aja per huruf. Per suku kata. Oke, per suku. Su iki sugih sanak, sugih sedulur. Piyayine blater gampang serawung. Betul. Nar?
narimo ing pandum, ora ngongso ning tetep usaha. Di dikenal sebagai petani tebu. Ya. Ya ra? Bener. Loh, iya. Aku iki kepiye to? Wis jagongan sedelok aku wis paham, Pak Nardi iki piye wis paham. Ning aja kemlelet sik. Pak Nardi bisa seperti ini karena ada Mbah Kasih. Apakah makna dari Kasih? Kasih, Kasih, Ka. Karena beliaulah Pak Nardi menjadi seorang seperti ini. Ya, terus? Sih ini saka tembung asih, asah, asih, asuh dalam mengelola anak-anaknya. Itu Mbah Kasih. Urung rampung teko semene, perusahaan atau usaha dagangnya jenenge Jaya Mulya. Jo apa, ya apa, mul apa, ya apa. Kok angel men to saiki? Nyambut gawe kok angel men. Lho saiki apa-apa serba cepat, tepat dan akurat, ngono. Sampeyan ado ke Semarang iki dituntut kecerdasane. Oke. Jo ya mulya jo. Jo ning ngendi-ngendien golek tebu ya ning kene iki. Oh iya. Nek Jaya Mulya iki. Heeh. Malah PG se-Jawa Timur sing nyuple malah Pak Nardi kuwi ya. Iku yang kepengin ngerti. Yo. Lah yo iki pensuple tebu terbesar. Kok mulek kae to, Rek? Lah nek bener apa ora? Ya bener. Lah iya. Sik. Mul. Mulane yen golek tebu aja ning ndi ya ning Jaya Mulya iki. Kaya entut ngono mulek kae ora. Iki mesti beda karo dhewe. Yo. Ya ora, omongku bener apa ora? Kowe iki nerjemahke apa ngandani? Lah aku sing tak omongke ngarepmu bener kabeh apa ora? Bener. Ya ora? Lah ya wis. Loh. Ya jane ya bener apa ora omong aku? Ya bener. Lah ya wis rasa takon ya. Wong angel men lho aku iki. Ayo. Wong jenenge wong iki ora usah digawe mumet-mumet wong malam hari ini malam tasakuran. Betul. Bersyukur. Bener sing mbok ngendikake sapa sing gelem syukur bakal dilipat gandakan apa kuwi nikmate. Nikmate. Mula Pak Nardi panjenengane Mbah Kasih terus sak keluarga iki menikmati inilah tanda-tanda manusia yang tebal imannya. Mergo pinter bersyukur. Mergo ya kuwi mau terjemahane saka tasakuran. Apakah tasakuran? Tak kuwi tanda orang yang tebal imannya. Jangankan kok diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur. Contone pomo aku lara. Alhamdulillah aku diparingi lara tegese Gusti Allah sing nguji aku. Yeah. Gusti Allah nguji umate ora bakal melebihi kapasitas umate. Kulo tetep harus bersyukur. Tandane wong sing tebal imane iki ngono. Nek yen tipis imane tandane ana. Apa? Wong sing tipis imane semakin kaya semakin nakal. Wong lanang kuwi titenono. Wong lanang ki anggar semakin kaya semakin nakal imane tipis. Nek yen wong wedok sing imane tipis semakin nakal semakin kaya. Sik kok diulak-alik sik lek wong lanang. Wong lanang sing tipis imane semakin kaya semakin nakal. Betul. Ning yen wong wedok sing tipis imane semakin nakal semakin kaya. Maksudnya semakin nakal semakin kaya ki piye? Kuwi sing mau lo usule sapa ning ratu iki mau lo. Kongso to? Kongso sing kuwi mau apa? Tahu iso guyu. Bikang sing iso jigang ya. Kan to kuwi apa kuwi? Kuwi tempe sing iso awe-awe. Kuwi lo. Aiya. Ku lagi tawe wis bingung kowe. Sah kuwi sahnya kalau diketahui oleh orang banyak. Wong syukuran iki kudu dingerteni wong akeh kaya bengi iki. Kurang abdol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan. Iki pas abdol. Syukuran tirakatan melek bengi nyadong wahyu. Anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang ditunggu-tunggu. Oh iya, bener. Dadi nadyan wis diparingi ning manungsa kuwi diwenangake nyuwun. Bener. Ya nyune kanthi bener marang Gusti Allah. Ya, ngene. Saiki lak Pak Nardi wayangan terus nimbali aku. Okay. Aku mengusulkan pelawake Gareng Semarang. Gandeng lantaran jenengan teko kene iki lak aku kejaba asmane Bukasih Pak Nardi terus Jaya Mulya saiki genti terjemahno nama seorang dalang Cahya Kuntadi. Ayo. Saiki ngene iki nun pangapunten lho iki.
apa? Aku menerjemahke Pak Nardi iki lak mergo aku bengi iki dikeki rezeki. Ya. Lah kowe nerjemahke jenengmu kowe ngekeki apa? Loh. Neng ngarep aku lek wis kandha to, Reng. Pak Nardi telepon aku paring dawuh Mas Cahyo ndalang teng griya kula, mang padoske pelawak. Gandeng aku ki tresno kalian jenengan nggih. Mangke kula belke Pak Gareng Semarang. Sampeyan teko kene pancen nimbali Pak Nardi ning lantarane lak aku. Kuwi. Wah, ayo mesti kok padake makelar mesti aku nggo. Ayo. Aku ora madake wedene kowe krasa ya alhamdulillah. Iya ayo. Oke. Cahyo kun tadi. Cahyo kun tadi ki cah. Kuwi cah Blitar saiki uripe ning Solo. Jos. Bener ah. Cerdas. Lho aku kok ora cerdas waya saka Semarang tekan kene. Nah, cerdas wis lunas kok ya. Aku anggere wis lunas cak-cak Mas pokoke. Iya. Yo. Yo iki putrane Pak Sukron Sudowo. Sapa jenenge bapak ibu? Tak keprondasmu. Bapak Sukron Suwondo. Alah kari malik lho kok geger. Sukron Suwondo dalang sepuh saking Blitar. Ya. Nah. Kun kuncor asmane minangka dalang sanggit. Tandangi ngidapi-dapi suarane becik. Dikenal minangka suamine Sukesi. Waduh. Suamine Sukesi saiki ditangkap karo Mbah Kasih ya. Kasih. Iya. Jane cocok lho. Ning wong kabeh iki ya delok-delok wong kaya Pak Sunardi iki jak pendak taun ringgitan kula dukung, Pak. Pelestari budaya pun dalange sinten mawon sing adik ditimbali monggone dagelane tetep kula, Pak. Waduh. Rumangsamu kowe iki apane Pak Nardi kok tetep kula lho ya. Lho wong usul iki ditampa ya syukur ora ya ora masalah kok. Geger ngopo to kowe iki? Wong jenenge wong ning saya mendukung adanya syukuran malam hari ini. Beliau ini memang menikmati hidupnya mengalir. Orang ngongso ning tetep berusaha. Leres, Mas Gareng. Ngene iki apa ngentekke trek siji. Lah iya. Ngene tenan. Ngentekne gandengan siji ya. Gandengan siji ora ora mungkin wis pokoke iki tenan iki. Ya wis arang-arang piyai kaya Pak Nardi ngene iki. Leres. Tur panjenengane kepareng-pareng dawuh, ora ketang sak gebiaran ngersake munggah ana pepanggungan untuk memberi ucapan terima kasih kepada para masyarakat yang telah mendukung syukuran bengi iki. Nggih, niki pancen kedah. Nggih. Ajeng pidhato monggo, ajeng nembang monggo, ajeng joget monggo. Niki panggung gadhanipun Pak Sunardi. Lah iya. Nggo dipun hormati mawi dayawe teko kangge minggahipun Bapak Sunardi. Dados. Gendingan makin ngajengi pun lari-lari ringking ini ingkang pun kersakan menopo rumin penjenengan kedah nopo lagu ini pun nopo selirani nopo nggih niki wonten teng mriki nggih oh wis ana to ana teng mriki kok ora mbok waca iki apa to wis tak waca kowe ra ngrungokne mau guna tak waca kabeh ngono sak kaset ngono lho mau wong aku sik ning ngisor kowe wis maca iya dengersake antarane gatik glinding wis nggih terus gerajakan Banyuwangi nggih sik favorite Pak Nardi iki apa monggo sarung jagung nggih sarung jagung ngeten sarung jagung riyen nggih Pak Nardi nggih sing alus nggo sayanget ngoten. Niki gandeng sing nimbali mriki panjenengan. Kula wenangaken ingkang nyekar sinten? Ingkang nembang sinten Pak Nardi? Mang pilih piyambak. Mang pilih sing cilik napa sing mempur?
Panjenengan milih niki hak panjenengan. Halo, nggih, nyemanggaaken. Oh, wakil kula nggih, Pak. Nggih. Ayo. Sapa sing arep nembang? Iki kok malah do ngurusi buntelan to, Cak. Eh, sing nomor 3 iki, nomor 3. Oh, Inong. Nang kene nang. Masuk Pak Sunardi iki wong Loman. Loman. Oh, wis dijajal no. Aja meneh kok sing nembang, sing goleke presiden mengko yo tersarer. Pak Nardi niki lari kula. Jadi kayak niki lari saking Tulung Agung Pak Nardi menikah. Sing Tulung Agung sing di. Niki. Waduh. Neng kuliah wonten Solo. Tanggone Pak Eko. Nggih. Riyen niku tumo jarana Sapi Triputra. Leres nggih. Nggih. Nggih, ujung dalu Pak. Nggih. Riki Pak, Pak Nardi. Kajenge pilah atawisipun sing nyawer karo sing disawer. Ya. Yeah. Wedine. Lah, wedokan iki yo tengah. Kok wedokan piye? Lah iki Piyai Putri. Apa lade langsung digawe gubuk asmara kok piye to? Barak jenengan bebas. Gubuk asmara. Oh, ampun kelek. Lah, ampun kelek asmara, aswajik, askrik. Ayo, mosok to mek lungguh yo ngadeg kabeh to. Wong arepe dibayari kok lungguh. Nggih. Priye senene karo kula? Wah. Ponak aku lho. Iya ngadek kabeh. Sik, kecuali setunggal nggih, Pak. Lah, Pak Nardi kecuali setunggal. Sinten? Niku ingkang nomor kalih saking Jawi niku tok. Wah. Niku tok mawon sanesipun ngadek. Masalahe wis 9 wulan. Lah nggih, nembe mesake mangke lek lairan teng mriki ciloko kula mangke. Wis 9 wulan kurang 10 dinten. Ya, yang lain apa yang lain. Yang ngono to? Dawa leres Pak Nardi. Pokoke agak jebrot to mriki. Repotne aku, repotne petugas. Heeh. Lah wis 9 wulan kurang 10 dino e. Lah iki kok ngadeg priyo malah repotne wong iki. Ayo gubuk asmara. Mawi bawa jajal karo Ganong Jaya Mulya. Nggih. Lah dicobi bawa riyen apa langsung? Langsung. Oke, siap. Gubuk asmara ta. Ah, jan sinden bengi iki panen iki kok. Wis. Sing adeg-adeg eling karo sing lungguh lho ya. Tapi lek sing lungguh iki kita gak kebahagiaan iki. Tapi yo ngesakne. Nggih Pak, titip mawon Pak, titip. Sing disakne sing nek jero. Nah, soalnya 9 bulan 10 desa gitu. Kurang 10 desa. Cobi ngadeg mriko. Lah, ya dalah wong ngono. Mbah aku sakjane ya sungkan. Neng gak nemen-nemen sungkane. Oh, mboten masalah. Apa enek to sing kaya wong sing kaya Pak Sunardi gak enek. Lale, oh, wong apa-apa kadung akeh. Yen mrobok kulino wong kadung. Ayo dijajal gubuk asmara. Merasuk. Nggih, Pak. Asik monggo. Oh, dijajal. Kulino kadungi bapake dadi kulino. Are Mbak Probo setel tenan. Yo, gubuk asmara dados. Yeah.
Sabar Lik, sabar. Aku lho, aku senene karo dulurku lanang iki lho. Kok kok bolak-balik nyenane aku nyapa to kowe iki? Kula dereng didumi. Iya, engko tak dumi sing akeh penak. Lek kowe manut penak. Sunardi lu dine dikenal lomo seneng mewah. Ngoten kula dereng. Lah, iya engko ae to. Ora cair. Kowe melok aku kurang ane penak piye? Nggih Pak Narti penak tok pokoke. Ha gelem ngomong. Ayo. Apa kuwi ora cair? Lah bareng nang TV raine gareng tak sawang kaya kotak amal malian. Tenanan wis tok. Kadowan musuh PT Jaya Mulia. Ayo dilanjut. Dilanjut Mbak Probo. Ayo. Ayo Pak Narti. Habis kan. Ayo lanjut. Saya berhati yo. Ya yo sore mangan ngopo ge mang aku kok ditelasne riyen no dereng rapo ditelasne dereng kuntek wong mangane lek gak ditekne ya ngesakne pitike mati nggih leres ya to pitike mati mati Pak Di Pak Di kurang titik Pak kurang sak cerit lagune apa ya iki mah iya kok bar iki terus aneh beres lah apa-apa kadung akeh awake dhewe iki lah aku ngenteni donyoku lho rumangsa angel wah iya ae dhewe yo ae apa kaya kepethuk tawar bayah ya mbok dijajal gandenge sapa gandenge masuk Pak Ganong ya? Ayo. Betul. Oke Pak Nong. Lanjut ya Pak Nong. Oh terus Nong. Siap. Yo. Yo. Cedetan sajroni. Jaya Mulia. Pak Cange aku jek kurang Pak Cange iki. Sing dikersake napa? Ya ngisor iki mengapa?
kuwi kok mek dulurku lanang kok telung agung lho laku golek niki. Oh nggih. Napa lagune Sarung Jagung? Oh kuwi lho. Nggih. Napa Banyu Langit? Banyu Langit enten terus niki gerajakan Banyuwangi. Lah gerajakan. Pak Probo niki kedakalan jenengan niki. Probo sing ngatasi. Iya, cocok. Cocok. Kowe kok tak lipat papat. Siap. Lah tenanan. Kula dilipat pinten? Papat. Alah cak tipis lho. Iki masalah lek kok golekne kok telung agung. Leres. Kok me dulurku lanang. Sinten, Pak? Pak Adi Juwanto. Masya Allah. Sing pundi niku? Kuwi kono lho me telung agung gunung. Niku dulure jenengan, Pak Adi. Nggih, dulur lanang. Sinten namine? Pak Adi Juwanto. Pun nanggap napa dereng? Arep. Nah, iku sing jelas. Di arep. Di ancang-ancang. Siap. Nggih. Lagune Gerajakan Banyuwangi dipun bawani niki dalam kurung dipun bawani Mbak Probo. Siap, siap. Apik, Probo apik. Asli tenanan. Asli Banyuwangi. Wis jaya, atik mulya. Luar biasa. Rungokno wis jaya kuwi wis penak ditambahi mulya. Ya ampun. Ya Allah to. Ya Allah, subhanallah. Apa kowe prop? Wong wis penak ditambahi penak. Penak merasuk. Ya, tibake wong sugih katoke mlorotan. Oh. Pakdik. Pakdik kaji kelangenan. Oh lah, mergo melorot niku kabotan dunyo. Wah, tibane apa kok dikekke aku sithik. Wes ayo dijajal. Napa nek katoke? Gerajakan Banyuwangi. Oh, gajah bawani, bawani. Nggih, siap. Pak, niku unjukno sik bahaya. Itu saiki ae tapi aja kehok. Iya. Ayo. Mulai nganti melotrok ndak ketok latu-latune. Karo dulurku lanang Mas Adi Juwanto gak cocok tenan aku. Ha nggih ngoten niki. Niki mungkin kanthi mirsani niki becak nanggap gelem. Sampean kok gelem nek kene 10 minggu pakai ditanggap to Pak Rojoyo Mulyo. Lho, reng neng kene 10 minggu we. Oh ya masuk angin, angine gede kok. Ayo dijajal ya. Bawani Mbak Probo. Nggih, Om. Siap. Membiak mayon eman. Lah iki lek ku pesen kok Surabaya iki weh. Piye piye mon kali mon. Wis enek 3 minggu lagi teko iki mang. Kalimun wis Kalimun. Iki lah bocah kiri ning isor iki lho. Kiri gendeng ning isor iki lho. Lek ku pesen ke Surabaya wis nek 3 minggu iki. Kok lagi teko saiki mang kowe ndek ingi nyandi. Ndek ingi gak mbok tanggap. Lah, ta. Kok sik ora iki jane wayang kulit polenong to, Cah. Pesen wis 3 minggu lagi teko sak sore iki mang terus piye? Bingung aku. Suarane. Jalukmu piro? Kerja dikit to. Kowe iki jane sida kok bar kerja. Engko bayaran, urung kerja njaluk bayaran terus piye to? Pacange. Salah niku, salah niku. Kudune nyambut gawe sik lagi. Kerja sik. Ya Allah, ya Allah, nyambut gawe sik. Bar kuwi bayar. Ah, pun beres, Pak, pokoke. Bener apa gak? Bener, pokoknya sampe bengi ini bener terus. Bener tok pokoknya bengi ini. Aku muni salah ya orang disawer. Dijajal no. Kat mang lak wis jajal sih pak. Iya, tapi uga pas. Oh yes. Urung pas. Nyaram biayi. Selera. Ini ki
diunjak-unjuk nih celonane kuwi selera. Niku mboten perkara mlorot pancen jenengan hobine ngunjuke. Apa enak to ngene iki? Aku iki dalang tekan ndi-ndi untuk penanggap mode ngene iki lagi iki lho. Ya, bijaksana. Cara sembarangane iki penanggap sing congi ngene iki. Ya. Congi lostro. Iki bijaksana karo tanggung jawab. Loman. Loman. Lho, wis ngatasi pancen kudu Mbak Probo. Mbak. Lek gak di anu tak teluk-teluk minggu lagi teko sak sore iki mangke. Lah nggih to pripun iki? Karimun, Karimun ayo. Karimun, lelewani. Lah nek kok munggah lho. Wedhus iki lho. Mang kirik saiki wedhus. Lah kuwi lho. Sik ta, Pak. Cobi jenengan iki. Upama telung minggu aku jenengan tekak norene. Terus aku kongkon ngoruk daerah kene ngono ta? Oh. Wong saiki sik ketangkap. Urutan wedhus Kalimun iki lho. Oh, nuruti iku. Oh, ya gak. Iki kirik Kalimun urutan. Diurut ampre ben waras. Iki kan rada gendeng. Masuk. Cacak karo Purboro cacak. Ha iya karo Mbak Probo cacak. Kuwi kan rada gendeng durut dendang mari. Ha iya. Lah sing terus diterusne. Banyuwangi. Penak. Ya ngene iki pancen mlorat-mlorote selera ngono ya. Ha piyai sugih kaya ngono tuku sabuk ora kuat, Pak, Pak. Hobi, hobi top. Oke. Hobi. Alas. Oga ora muat. Rayaga. Dhe tenang ae ana. Kembang api yo ngono ditekak telung minggu. Yo ngono kuwi. Kalimone lek kumat yo ngono kuwi. Kuwi jane lek nyem ndeng mong kuwi. Kuwi lek nyumet jane jam 09.00 maune munine saiki. Bocah pekok kuwi. Oh munine kudune pas penyerahan wayang mawon muni saiki. Yo mong aku dak omate ngeludas kuwi Kalimone. Aduh, tidak merasuk. Asah. Merasuk, merasuk, merasuk. Belambyangan aja takon senang susah nanti songgo tanah India terus dilanjut no. Nyapa ta wong awake dhewe. Ku melaring. Ya. Kaya kaya Pak Ien pas mendem yo ngono. Ya. Aja ngono. Niku. Ku melaring taman Sari Nuswan. Ini duwe katentek lho. Alah masa to. To masa lek kowe ndine entek. Dang sewe. Iya take, ijalukmu pira? Ha iya. Panakoe tambah nono kirikku sitok kuwi mang. Beres engko tak urusane beres. Gerajakan? Heeh. Gerajakan? Copet enek copet burine njenengan, Pak. Ki copet apa? Mopet iki. Saking sing kebangetan sing digrayangi tekan jero barang ya ora krasa iki. Ya krasa ning gak krasa. Betul. Soale napa to Pak Dempot sing krasa? Wis merasuk. Tapi kowe iku nang bane kirik usitok kowe iku iso beres. Siap urusan kula pun. Monggo gerajakan Banyuwangi. Dados. Dados.
Hey! Banyuwangi
iso. Tapi cuma nek aku ku nyanyi dhewe. Nah, sing sing rugi nek aku nyeluk awakmu no. Tur yen sampean nyanyi sing nyawer sapa? Ya rugi. Lah. Mangka nek aku nyeluk wis 3 minggu ora gak teko saiki. Lah aku nyanyi iso. Tapi ya rugi lah aku nyeluk awakmu. Lah terus saiki lha apa mek dicekel tok duwe? Ya iki ya kuwi kire kon munggah wi. Kirik, kirik mburimu wi. Lah mek pas-pus tok rokokan. Lah sawerane ndi? Sawerane ndak aku wis kerja lho, Le. Ayo. Ya, sik ditambahi si tok engkas. Siap bar kuwi tak sawer kabeh. Walah iki. Ya, bar banyak. Gerejakan Banyuwangi apa, Lur, Dulur? Nggih, wonten Tembang Tresno, Banyulangit, Sarung Jagung. Lah, Dulur saya masuk aku apa to sing gak iso iki? Pah, jenengane pancen ae dhewe kok, ayo. Aku sembarang iso. Lah aku kok Madura nyang rene. Oh, tretan sadejo, tretan sadejo, dalam maka. Ayo, piye kowe? Ayo, rugi. Duro di mak, duro di mak. Rue mek anu ngono kuwi. Ah bebeh. Ya we. Peseh cong, peseh. Se, mari ki pas ulangan kuwi aku gak mlep. Tak omongi. Bagus. Bagus. Cara ulangan kuwi mlebu aku ya iso. Iya. Bagus. Telak-telak. Niku alesan yang paling tepat. Loh, lah wong-wong uga ngadus sekali, aku pengen aku adus sekali. Li, mosok kalau ngono iki pas ora mlebu. Mbok dilebokne. Lah, kuwi lho repot-repot. Sing kae lagune napa Pak Nardi tau sing pilih. Heh? Napa? Ya mana dulurku lanang kuwi mung napa to, Lur? Lur, Dulur. Lah napa? Mawon kula sebutke. Nggih. Lur, Dulur. Kula maksudnya dulur iki. Lah iya. Sarung Jagung, terus Tembang Tresno, napa Gambir Sawit, sing putih. Apa Tembang Tresno apa piye to, Lur? Loh, cocok. Wah. Sampeyan sing jaluk kula cocok. Oh, ngono ya. Nggih. Tembang Tresno sing nyanyi amun siji. Bareng mele. Heeh. Dunggane bareng nek. Lho niki poteng dhuwur, niki ora apa-apa. Ken ngadeg ora munggah niki poteng dhuwur lho. Lah. Ngadek apa iki, Pak? Oh, iya iya. Wong awake dhewe Sarung Jagung. Kok sike jare di Sarung Jagung. Jare Tembang Tresno li. Kok dadi Sarung Jagung? Kowe njaluk Sarung Jagung apa Tembang Tresno? Jare sampean Tembang Tresno. Oh, Tembang Tresno, Lur. Lho, kabeh manut kalian jenengan. Ya wis Tembang Tresno ae wis. Jare Sarung Jagung. Lah, kuwi. Lur, hati-hati lho, Lur. Lur. Aja ngono lur kowe lur. Bingung awakmu apa aku? Niku lho. Lur niku. Lho cerok ngono lur awake dhewe manut karo Pak Nardi lur. Ora ngono kowe. Kowe karo aku lak padha lure. Aja geger, aja ngejak geger lek penolik. Sing temen sing dilek. Piye? Matuke piye matuke? Pak Nardi bae wedine karo Probo. Oh. Lha 3 minggu lagi teko sore iki. Sik noto mercon, sik noto sing penting sing jane ngadeg riyen mengke tembange dadi Sarung Jagung. Lho Tembang Tresno. Oh, Pak Jun Tembang Tresno, Pak Jun. Ya wis Tembang Tresno, Lur. Ya Lur, siap. Eh nggih, Pak. Kowe latah gareng ora mari kowe. Oh, kowe sing muni ayo ngadeg-ngadeg. Mangga, mangga. Sarung Tresno iki lek bingung-bingung. Kok Sarung Tresno?